karo mbok tuwa kendel kowe. Alah teleh. Wong lanang tegas tenan silang. Ayo yo. Ayo terus lagi berdua kok ono sing ganggu to yo Mas. Kita berdua di sini yang ketiga. Padha ae wedoke gatel. Lah wis ngerti lho, sampeyan wis tak anggap karo hatiku dhewe. Lah iki ning ngoyo. Ora apa-apa sing kene gatel lah kowe wis bergodhog iku. Adi lek iso panggung nek kene ora yo Mas. Apa iki? Iki ulang. Ngomong kok. Wes ulang tahun Mbah Tati aja geger. Ulang tahune awakmu mau mangan wis tek. Iki wekku. Iki wekku. Wah, sampean kene ndoro aku ngisor kok. Sik yo. Piye. Ndas iki penting. Nek awakmu entuk sikil ora ndas. Lah kene kok ndas ora ndek sikil. Aku milih rene lah kok kene-kene. Ben elek tok. Ya wis, ngono. Wong nek wis seneng sing penting kene kok. Jo. Nek ora ndase. Sing bayar iki aku. Sithik-sithik kuwi. Lah kok bejo kowe. Kowe sing iso mak-mak kiwa nengen. Pokoke sing bayar sithik-sithik iki aku lho. Aku demok rawan lho. Dalang iki ora entuk iri. Lah apa? Nek sinden iku wis ancen jatahe dagelan dalang wis duwe jatah dhewe. Jatahku apa? Ketebak. Putih mulus lho Pak iki. Putih mulus. Nek ngentute gedhi malah saya larang ya. Ngentute sinden sing tuku sapa? Mas tak gelekke ambulan piye Mas? Kene. Iki taline kok tekan mripat iki ketok piye? Ikete iki lho koyo perban. Walah polane nyawange ini kok cilik. Mataku separo lho. Dibenake ikete. Benakno Mbak ini. Ayo karo Mbak Ima ditebake budgete awakmu aja meri Mbak Ima. Ora sahiri awakmu sing bagian bar sabaris kuwi sampean. Ya awakmu sing bagian berdoa ya. Ayo Mbak Ima. Ya.